Halo Lur, pepanggian meleh nang videoku. Nah, dina iki aku arep mampir nang Ketepas. Ketepas kuwi tempat wisata ya. Pas kuwi Ketep kuwi jeneng desone, pas kuwi adalah bukit, jeneng bukit. Nah, jadi ya pemandangan lewat bukit. Intine ndelok pemandangan lewat dhuwur bukit. Nah, posisiku saiki ono ning dhuwure Ketep ya. Iki dalan saka Sawangan tembus nang daerah Pasar Kaponan Grabag. Nang kene dalane wis alus lor, wis apik. Pirang-pirang wulan sing wingi aku liwat kene iki, dalane isih elek, urung pembangunan ngene iki ya. Iki waspale posisine isih anyar, dadi wis penak. Nek sedulur-sedulur arep dolan liwat kene ya dalane wis penak ngene iki. Nek tempat wisata Ketepe saka kene kuwi ya kurang luwih 3 kilonan lho, ora pati adoh. Nah, terus nang dhuwur kene iki engko oke ya tempat-tempat petik stroberi. Pokoke ana tempat-tempat ngopi lah, tempat wisata. Jadi daerah kene iki daerah pegunungan ya, daerah Magelang. Ketep kuwi melune Sawangan terus daerah Magelang kabupaten ini. Nang kene iki daerah dataran tinggi utawa ya lereng Gunung Merbabu, dadine akeh tanaman sayuran utawa stroberi. Jadi nang sebelah ngisor kono kuwi saurunge tekan Ketep akeh kebun stroberi ngono, metik stroberi engko dikiloni terus mbayar. Nek ngene iki nek aku ndelokke ngalor ana kae pemandangane Gunung Merbabu. Dhuwur banget lho nek iki nggo kamera ketoke cilik ya, tapi asline ya nek visual mata memandang langsung gambare padang. Maksudnya jembar ketorone. Nah, yang nek esok rada ketutupan kabut ngono kuwi. Nah, iki aku wis tekan daerah sing tak omongke mau petik stroberi ya. Iki ana gazebo-gazebo utawa pendopo ya. Nah, iki kiri jalan iki ana semacam ya kebun stroberi ngono. Mlebune biasanya mbayar ya 5.000 utawa 10.000 terus metik nek dipangan nang tempat gratis. Nek harga Bali lagi mbayar. Nah, kini ki mau spot foto lor. Monggo tak nganu ke apa? Macene. Tak urui view-ne ya, tapi nek esok ya rada blereng. Kini ki juga oke, kiri kanane tempat-tempat petik stroberi ngono kuwi. Tempat ngopi ya mendoan murah-murah ngono 5.000 biasanya sak piring isi 5. Nah, iki wis cerak lur karo Ketepe. Iki kanan dalan iki juga anyar. Maksudnya ya bangunan usaha anyar, petik stroberi, taman ngono. Karo ndelok pemandangan ya, ngopi karo ngadem ngono istilahnya. Iki sebelah kanan iki ya anyar. Ngono kuwi biasane investor-investor lor sing menanam modal terus ya nggawe usaha ngono kuwi ben tujuannya ya golek duit ben oleh badi karo ya nanam saham to lur. Nek nang kene lemah mestine saya suwe saya mundak regane. Nang sebelah wis kliwat mau no spot foto lur, tak jikok ge dilit.
lokasi nih lagi es kliwat mau ya non tikungan mau. Nah, biasanya do minggir nang kene iki terus foto-foto nang ngarep kae ono view Gunung Merbabu gede banget. Nek sore biasanya ketok cetho. Agak gunungnya ya. Oke sing mandek nang kene iki margane dalane rada ombo terus ya. Penak ge foto. Sekolah tikungan kuwi ya wis cerak ya intine lebar nikung gone iki ya. Nek seko sebelah kidul kono ya lebar warung-warung mesti lebar kebun-kebun stroberi. Nah iki tandane ya lebar lewati kuwi engko alon-alon engko ketemu spote kae mau. Nah tuku iki ya tadi nek foto biasanya oke sing mandek nang kono kae mau mergane tempatnya apik. Nah, bagi sedulur-sedulur ya kanggone sedulur-sedulur nek pengen foto ya spot kono kae sing apik. Iki wis cerak banget karo ketepe lur. Maksudnya ketep sing resmine sing ana tikete ya asline mono pemandangannya meng padha wae. Pemandangannya padha wae. Nah, aku biasanya orang mlebu lur. Ayo nah, jaman biyen kae pas lebar corona aku kan urung suntik vaksin ralah mlebu ya wis aku berarti tak nang kene wae nang kiri dalan kene iki aku leku nongkrong biasane nang warung kene iki lagi biasane aku tuku ya teh apa kopi karo mendoan ngajak sedulur-sedulur ya nang kene iki nyewunan jadi 5000 sak piring mendoane murah lho nek jajanan nang kene Jawa Tengah iki isih terjangkau. Nah, nang kene iki ngopi rondelok pemandangan kae Gunung Merapi. Meng nek esuk ngene iki lak ketutupan kabut gunung lur. Dadi ra patek ketok. Nek rada awan apa sore ketok cethu apik. Sebelah lor kae Gunung Merbabu. Jadi jejer karo Gunung Merapi ini. Nah, posisi ketep iki yo nang isore antarané Gunung Merapi karo Merbabu, hampir nang tengah-tengah. Kita terus ke mlakune nang gerbangnya lor, aku ora mlebu kok tapi tak kenai gerbangnya ketep nek pemandangannya ya mengenengin iki persis lor podo wae. Nah sebelah ngarep kui kiri dalan kui pintu gerbang utamane. Nah ngarep mlebu foto-foto lah kae iki bayar tiketnya terus kae no tulisan no jeru kono no ketepas. Sebelah kidul kene iki pintu keluare. Lah aku pengen mlebu kene iki lho, ngulon kene iki apa aku biasane nek rene ora tau. Rene iki. Karena ono bangunan ngono semacam bangunan, Bu. Ana sing nganggo ni ora ya. Oh, mengono. Ya kaya gasebo permanen ngono lho. Kacane ada pecah.
Oh iya iya larat rana sing dore ini kayaknya ya ambian resto-resto ngono lor. Sing ngisor kaya kayaknya kurang nasib ya. Sing apa view ini kayaknya suka kayaknya gini lor. Suka kayaknya gini. Yo, wis ngene iki bentuke. Iki mau posisine saka ketep. Saka pintu gerbangnya sak kulone. Ya iki aku tak teruske medun meneh nang ngisor kono isa ana spot foto siji meneh. Iki nek mangkat saka Mundilan. Nek mangkat saka Mundilan saka Blabag ke saka Magelang. Aku mau kan sepo dhuwur le medio sepo dhuwur tetep dadi ne orang liwati spot foto pertama. Lokasine nek sing arep tak tuju iki ya spot fotone pokoke lebar tanjakan ya, lebar tanjakan. Tanjakan terakhir sing paling panjang. Nek ngiri nang Kedung Kayang, nek lurus ya Blabag, Mundilan, Magelang. Nah, iki tekan lurus. Terus spot foto iki nang cerahe lekan. Mbah pemasarane piye ya hotel pesona ketep ini iso kebak terus. Mungkin pemasarane wis jos. Wis bonafit ya. Nah, kene iki biasane doge parkir mobil terus di foto-foto. Wow. Background-e gunung. Nek esok ya isih kabut ketutup ini iki lho, nek awan wis cetu gunungnya, wis resik. Backgroundnya Gunung Merapi. Ya sakmene lor, ya wis lokasi panas ya. Iki lokasinya nang dhuwur bar nanjak terakhir kene iki. Matur nuwun wis mengikuti videoku terus. Aja lali like, subscribe karo komen. Sampai jumpa lagi nang videoku sing sak lebare. Matur nuwun.